Sunah sholat ini makin dibagi tiga. Enten sunnah saderenge sholat, enten sunnah ketika terlebeti sholat, enten sunnah sakbadane sholat. Nek sunnah saderenge sholat gini ada kali koma. Nek sunnah terlebeti sholat
Maka enten sunnah abrar, enten sunnah hayat. Nek sunnah sabadane salat niku koyo sing nabi kita lapai niku wau. Niku enten wiritan, enten donga, enten musafahah, salam salaman. Kula jelasaken. Saniki sing ngandel kali koma iki. Nah, adzan iki artine napa? Iklam, artine paring weruh. Fungsine adzan iki kanggo meruhno wong, ngasih tahu nek pancen wis wayahe salat. Tur ngandani wong nek kate enek salat jamaah kali ngandani nek waktu salat pun manjing. Terus ngandani nek kabeh dientenaken salat jamaah. Niku. Terus adzan niki kan kanggene salat niku syariate boten sareng. Syariat salat niku kan dimilai kewajibane nggih, dimilai ba'da Isra Mi'raj, ba'da peristiwa Isra Mi'raj. Tapi Isra Mi'raj itu kan Nabi tasih teng Mekah setahun setengah gak sampai 2 tahun kan. Terus hijrah niku derenge tenaga teng Mekah niku. Nembe enten Nabi pas hijrah teng kene Madinah. Terus rembukan kali sahabat. Penake opo iki nek kanggo ngundang wong ben salat. Soalnya kan pun kompak teng Madinah niku pun kompak. Kabeh pun mlebet Islam. Kuwatah lah sak mlebet Islam pun kata sehingga perlu komando untuk sholat ben serempak ngoten ben gak tentenan. Enek sing ngusulno nganu Kanjeng Nabi nutuki apa lonceng. Gawe lonceng Kanjeng Nabi. Terus enten sing usul ngangge trompet mawon Kanjeng Nabi disebut. Enten sing ngusul nganggo geni Kanjeng Nabi diurupno nang dhuwur menara. Niku tiga-tigane ditolak Kanjeng Nabi. Karena niku termasuk syiare agama liyane Islam. Lonceng niku wis digawe karo wong Nasrani. Nyebul trompet niku didadel wong Yahudi. Terus geni niku wis digawe karo wong Majusi. Nah, kan lek tahun baru kan enten sing beberapa sing boten seneng ngerayakno tahun baru kan mergo dalam satu malam melakukan 3 syiar agama lain. Yaitu tengtong-tengtong, lonceng-lonceng agama Nasrani, nyebul trompet agama Yahudi. Syiare niki boten agamane sajane niku syiare. Tandone, syiar ku tandha. Lah Islam niku duwe tandha dhewe aja gawe iku ngoten. Nah, akhirnya buntu Pak, boten enten usul wong piyantun-piyantun niku nggih mantan agama-agama liya, duwene ide nggih ngoten niku sing mantan Yahudi ya ngusulno trompet, mantan Nasrani yo ngunekno lonceng, sing mantan Majusi yo ngurupno geni dhuwur ngono. Wah, akhirnya mulai engko golek inspirasi. Engko nek enek maneh musyawarah. Dilarang dalune teng sahabat namine Abdullah bin Zaid. Niku mimpi piyambake piyambake niku kepanggih tiyang sing ganteng putih gede dhuwur niku nyepeng gendra kaya tabuh ngoten lho Pak, nyekel tabuh. Terus Abdullah bin Zaid niku matur, "Pak, napa niku? Iki tabuh. Tak tunggase, Pak." Kalau si Abdullah bin Zaid mimpi. Terus jawabannya sing beto tabuh. Gopo? Dienggo ngundangi wong salat. Kalau si Abdullah bin Zaid, tak nggo ngundangi wong wau nabuh gendran dereng enten. Dereng enten ide nabuh gendran.
Terus kalian sing beto gendran niku matur ngeten. Kowe gelem tak uruki carane nyeluhi salat sing luwih apik timbang gendran. Napa Pak? Tak ulangi. Bengono Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu alla sampai ada. Terus dilanjut kali qomat. Badhe wonten ngelilir Pak. Abdullah bin Sa'id langsung melaju ke dalam Kanjeng Nabi. Assalamualaikum Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Kalau mau mimpi ngenten. Kanjeng Nabi seneng bujeng iku mimpi teko apa. Sing nemoni awak iki malaikat. Nah, itu jenenge adzan. Ayo. Nah, Nabi niku nimbali Bilal bin Rabah. Bilal, ayo rene. Ayo dulu critakno maneh mimpimu niku teng ngajengi Bilal. Terus cerita ngene-ngene terus Bilal disandang. Apal Bilal? Apal Kanjeng Nabi. Wong Arab pinter-pinter, Pak. Mangkane zaman jahiliyah niku mboten zaman sing bodho tulali mboten. Jahiliyah niku karena mboten usum nulis, mboten usum maca. Tur piyambake tasik nyembah Brahola mergo niku jahiliyah. Tapi bukan kecerdasannya rendah, mboten tinggi Pak. Sehingga sekali omong langsung hafal. Quran itu sekali mandang, surate dawa, ayate dawa tetep hafal. Karena kecerdasannya luar biasa pun dijamin kali Allah. Akhirnya sing dikengken Bilal. Lah iki lucune to mriki. Abdullah bin Zaid itu duwe kerentek lah ya sing mimpi aku, sing dikengken Bilal. Abdullah bin Zaid nerima iki gak apa-apa. Paling kalau suaraku gak sepiro apik, gak sepiro banter koyo Bilal Pak. Sing ada niku tahun pertama Hijriah utawa setunggal riwayat matur tahun kedua Hijriah niku nembe tenaga. Wis akhire tenar teng mriko-mriko. Akhire Bilal terkenal dadi muadzin pertama teng ngene Islam. Saklaitune Abdullah bin Rabah genten muadzine Kanjeng Nabi malih niku sing terkenal ini Abdullah bin Ummi Maktum. Niku tiyang kutha tapi dikeken adzan. Bahkan adzane niku adzan subuh khusus. Abdullah bin Ummi Maktum niku adzan subuh. Bahkan nate ngimami genteni Kanjeng Nabi kian. Kanjeng Nabi pun apa tidak perang Abdullah bin Maktum nate ngimami masyaallah. Abdullah bin Ummi Maktum niku adzane gentosan kali Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah adzane subuh pas wae sahur. Jam 2:30 ngoten niku. Mangke wayahe jam sekawan sing bagian adzan Abdullah bin Ummi Maktum khusus subuh. Ping 2 khusus subuh. Nabi ugi gadah sahabat namine Abi Mahdura sing bagian adzan saat Al-Qur'an niki nggih tukang adzane Kanjeng Nabi. Lah sing lucu niku Abdullah bin Zaid. Abdullah bin Zaid niku kan sing mimpi adzan. Malah boten oleh SK muadzin. Yo untuk grundel, Pak. Nggih ngoten cerita hadis iki. Dilalah alhamdulillah. Siji alhamdulillah aku komat yo iki biyen sing tak impek-impek ngono. Abdullah bin Zaid komat. Karena Nabi pengen maringi tasliyah, penghibur. Mosok dhewe sing mimpi mosok ora dibagi. Cuma ya aja adzan, suaramu gak mendukung. Sing mendukung kan komat, nek komat gak sepiro lagu-lagu kan boten masalah. Nah niku napa niku Abdullah bin Zaid niku sekilas sejarahe ada. Nah, terus ada niku make tenggene subuh khusus enten tambahan tahwid namine. Tahwid niku lho Pak Nomo as-shalatu khairun minan naum. Litune niku boten normal. Bilal nambaine pas subuh. Tapi umpami pas asar jenengan badhe nambahi as-shalatu khairun minan naum asal betul. Ansal boleh Pak, yo aneh tapi ansal, teng fikih boleh. Jadi as-shalatu khairun minan naum itu termasuk bagian dari syariat lafaz adzan yang boleh digunakan setiap waktu adzan.
khususnya lebih utamanya di waktu subuh. Andai kata boten ngangge tafwid, boten ngangge sholatu khairun minan naum, adane tetep sah, boten usah balik. Ten subuh enek wong kelalen sholatu khairun minan naum, yo ora usah baleni, wis terusno ae Allahu Akbar, la ilaha illallah, sah wis. Boten wajib, boten. Adzan iki hukume napa? Nah, kados wau diaturaken adzan iki hukume mek sunah. Sunah muakkadah. Meh wajib. Meh wajib ya Bu. Adzan. Kapan Pak apa nang masjidmu salat tok boten? Setiap badhe salat maktubah, mafruḍah, salat wajib 5 wekdal niku disunahkan maos adzan maos iqamah. Senajan to jenengan salat dhewean. Pendalem salat dhewean adzan boten napa-napa. Komat boten masalah. Dadi boten kudu nang masjid musala. Salat piyambak tetep disunah. Bahkan ten ngene salat jamak, salat sing digabung niku nggih tetep disyariataken adzan kali iqamah. Cuma bedane enten riwayat benten-benten carane. Enek sing adzane pisan qomate pindho, sadurunge salat pertama karo sadurunge salat kedua. Enten sing ngoten. Enten sing riwayat ngene yo adzan qomat, yo adzan qomat. Adzan qomat terus salat pertama, adzan qomat salat kedua. Enten ngoten. Enten sing ulama sing nek salate jamak takdim ra oleh suwi-suwi. Oleh komat tok enten sing ngoten. Pun adzan iki mangke enten syarate nggih. Niki mungkin kita bahasnya saged syarate tok niki. Sunah insyaallah nggih. Enten syarate. Syarate napa? Siji, adzan niku kudu dilampahi pun manjing waktu salat. Pun manjing waktu salat zuhur, wayahe zuhur ada asar. Saderenge manjing waktu salat kok adzane batal. Kudu dibaleni. Kudu dibaleni. Utawa separuhe wis dereng manjing, separuh wis manjing. Allahu Akbar sampai asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dereng manjing waktu salat. Hayya 'alas shalah manjing waktu salat niku nggih sami kudu dibaleni. Jadi rangkaian al-Fatihah dan kudu semuanya sudah masuk waktu sholat. Nomor kali sing adzan kudu wong Islam. Mboten Islam mboten nang salah. Umpama kok adzan tiyang non muslim kok adzan niku mboten sah. Tapi otomatis dadi mlebu Islam. Wah niki adzane mboten sah. Tapi otomatis mlebu Islam. Kenging napa? Karena tiang non muslim badhe mlebet Islam niku kan kudu ngucap napa? Syahadat. Lah syahadat niku mboten urutan pertama lafaz adzan. Nggih mboten. Urutannya kan nomor 2 nomor 3. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ketika niku piyambake nembe diarani Islam. Tapi pas Allahu Akbar pertama piyambake dereng Islam. Ngoten. Sehingga piyambake adzane mboten sah, tapi dianggap mlebu Islam. Terus sing nglampahi niki sampun napa berakal sehat. Sing adzan syarate kudu akale sehat. Mboten langsung yang edan ada. Terus adzan niki nek saged dipadosno sing baligh, sing sampun baligh. Utawa sak minimal-minimale bocah sing sampun tamyiz utawa mumayyiz. Tamyiz kali balik niki benten Pak. Mumayyiz balik niku kan bocah sing sampun napa terjadi salah satu di antara 3 di atas usia 9 tahun nggih. Nggih niku medal sperma. Nek kakung nggih namung kalih tok. Nggih niku medal sperma utawa mencapai umur 15 tahun hijriyah. Maka nek tiyang kakung niku salah satu ini sudah mencapai, maka piyambake dihitung balik.
Tapi nek tamyiz boten, senajan to belum 9 tahun, belum keluar sperma, belum mencapai umur 15 tahun, tapi piyambakipun saged bedakno. Tamyiz iku pinter iso bedakno. Bedakno apa? Bedakno duit karo kertas iso. Ditakoki A jawab A, takoki B jawab B, nyambung niku tamyiz. Normal Pak niku. Terus piyambake ya iso bedakno nek 5.000 jajane 1.000, susuke 4.000 niku lho. Carane ngoten niku. Carane nguji tamyiz napa mboten. Piyambake sampun ngerti hal-hal sing sederhana. Niku pun diarani tamyiz. Niku nek wadan mboten apa-apa. Tapi nek ngapunten jek bali tasane. Wadane jek gak urut-urutan mboten sah. Bisa. Terus ada niki kudu wong lanang. Nek jamaahe enten tiyang kakung, enten tiyang estri. Utawa tiyang kakung tok. Maka sing ada kudu wong lanang. Tapi nek umpami tiyang estri badhe adzan aksan, tapi syaratnya khusus tenggene jamaah putri. Aksan nggih. Nek tiyang kakung bebas, jamaah lanang tok sing lanang adzan sah. Jamaah wedok tok sing lanang adzan sah. Jamaah lanang wedok sing lanang adzan sah. Fleksibel nek lanang. Tapi nek estri niku nembe angsal adat, nek jamaah bisa dipastikan hanya kaum hawa, kaum putri. Ten pundi niku ten pondok pesantren. Ten pondok pesantren niku lari-lari putri, sebagian pondok pesantren niku jamaah mboten kumpul kali sing jamaah putra. Karena saking cilike masjid, santri lanang akeh wisan. Sehingga santri estri niku didamelno musholah piyambak ten lebete pondok. Sing imami ibu nyai utawa ustazahe mriku. Sing komat lari-lari, syarate mboten nangsal ngangge pengeras. Aja sampai krungu jamaah wong lanang, aja sampai krungu lanang. Oh niku pun aman. Terus ada niku syarate ngangge lafaz sing saking syariat. Ra oleh diganti. Ya, insyaallah pun apa sedang tinggi urut. Iku Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah sampai terakhir la ilaha illallah. Terus kudu urut syaratnya, tertib. Kawitane Allahu Akbar, lalu asyhadu an la ilaha illallah, dan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baik Anda maupun ibu. Syarat terakhir suarane kudu dibanterke. Dadi ngapunten senajan to ngangge mic, piyambake kudu enek usaha banterno swara. Nah, senajan mungkin batas volumenya, desibelnya antara satu dengan yang lain tidak sama, mboten masalah. Sing penting enten usaha banterno swara. Kudu beda antara ngomong biasa karo adzan ngoten lho maksude niku. Niku syaratnya. Terus ngeten ada beberapa perbedaan pendapat tengkomat. Nek tenaga insyaallah mboten enten perbedaan, aman insyaallah. Lafate jumlahe insyaallah sami. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami nggih. Seduaken calon. Sing benten niku tengkomat, Pak. Tengkomat niku enten sing enten. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Sing enten nggih. Enten sing napa niku Allahu Akbar pisan tok terus kemudian asyhadu an la ilaha illallah. Nah, niku ngeten. Memang munggo ulama enten perbedaan. Perbedaannya tentu di ten redaksi riwayate. Ten redaksi riwayat niku dawuhaken nek adzan niku ping 2, nek qomat ping pisan. Lah lek teko lafaz asyhadu alla ilaha illallah sampai hayya 'alas shalah niku aman. Ngitunge cetha, Pak. Asyhadu an la ilaha illallah siji, asyhadu an la ilaha illallah loro. Lek ada. Engko wae qomat asyhadu an la ilaha pisan tok niku hitungane gampang. Tapi nek takbir sing pertama niku
Takbir sing pertama niku ngitunge loro apa siji? Ngitunge loro apa papat? Jenengan adzan kan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar niku dihitung papat apa kali ya? Kan repot niku. Makane akhirnya ketika enten dawuh sing kados ngoten niku nek adzan ping 7, nek qomat ping 1 niku enten sing nafsiri. Berarti nek pas qomat cukup Allahu Akbar asyhadu an la ilaha illallah ngoten kan enten sing ngoten. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatis shalah ihami. Qad qamatis shalah Allahu Akbar la ilaha illallah enten sing ngoten. Ngapunten sing Allahu Akbar sing pisan tok niku sing iki, sing sakbuni la ilaha illallah. Sing ngarepe padha kabeh. Sing sak mantune qad qamatis shalah niku. Nah niku Allahu Akbar kan Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah niku adzan karo qomat kan sami nggih. Hitungane padha. Tapi enten dawuh nek adzan ping 7 nek qomat ping pisan. Sehingga mantune qad qamati shalah niki mestine Allahu Akbar la ilaha illallah utawa Allahu Akbar la ilaha illallah. Nah niki ulama beda pendapat. Mergo niku wau nek rata-rata kita sak kertas dulu nggih. Kula sampeyan nate pireng sing Allahu Akbar la ilaha illallah enten sing ngoten. Jarang tapi umumnya kita nggih sing niku Allahu Akbar la ilaha illallah. Karena khusus sing pucuk niku bilangane sami karo ada. Bedoe nang speed ngono tok, nang kecepatan itu. Titenane jenengan antara iki adzan apa qomat kan kadang kan hitungane nek macane rada dawa berarti ada. Nek munine kok rada cepet berarti qomat. Memang mangke syariate ngoten. Lenten ngene adzan niku mendayu-dayu, rada dilambani, rada didawake. Tapi nek teng qomat ditasrek, dicepetne. Karena posisi qomat itu tidak dikumandangkan kecuali sudah siap jamaah. Tapi nek adzan kan nyeluhi pertama. Nyulik pertama ya, sing jeneng sawah, sing jeneng omah, sing nang dalan dan niku makane dipelang-pelang ben enek wektu gawe mlaku, gawe nang jeding, gawe nutup aurat, gawe siap-siap niku makane dilakukan. Niku napa niku syariat Anda. Enten sing ditanggo-tanggo. Wis kulino adzan Pak nggih. Enten monggo. Kan tentang adzan dan iqamah. Jadi ada enggak baiknya penjelasannya tentang jarak antara adzan dan iqamah itu biasanya berapa? Oh nggih. Neten napa niku hadis niku mboten nenten hitungan jarak berdasarkan waktu. Tapi berdasarkan komando. Adzan itu haknya muadzin. Jadi iki waya adzan apa ora tanggung jawab muadzin, Pak. Tanggung jawab muadzin. Jenengan sebagai muadzin itu kedah ngertos iki wis wayahe adzan. Utawa jenengan pun kesepakatan kali sak musala sak masjid. Nek zuhur adzane aja jam 11:30, ora ono sing teko, sik padha nang sawah. Engko adzan ono 1:30. Nek kabeh pun sepakat monggo mboten napa-napa. Nggih nek diakhirno mboten napa-napa, nek diawalno sing mboten oleh. Asal nggih ngoten, asal aja jam 3 gak ono sing teko. Adzan jam 4. Penjogoro ku tak enten, Pak. Nanti kalau pireng jek menangi lho, alhamdulillah nyaine jek asar. Jam 4 mes 4:30 niku. Nah, kata saya tadi, alhamdulillah. Niku berdasarkan komando. Komando sinten nek adzan muadzin. Nek qomat imam. Nah niku. Dadi fal yu'adzin makanya enten hadis iki nek sing fal yu'adzin ahadukum fal yu'adzin masyaallah nopo sih sing suarane luwih apik. Nah, nek adzan itu dipilihno sing luwih apik suarane. Tapi nek qomat sinten mawon ahadukum. Terus nek ada iku komando sing fi haqqil muadzin. Tapi nek sing qomat iku fi haqqil imam. Artine nek imam pun enten. Karena ngeten Pak, imam niku enten sebutan imam rotib. Imam rotib niku imam sing wis kulino ngimami salat rawatib, salat maktubah. Ten mriki upami jenengan diperintah
jenengan mawon imam ini enten jenengan jenengan imam nah berarti jenengan imam rotib. Ketika jenengan sampun rawuh terus jenengan paring komando monggo. Nah, niku berarti pun koma. Senajan tau ngapunten kadang imam dereng sholat sunat, betul masalah. Karena mungkin sebagian imam niki ngesakne, nek aku tas teko jamaah wis akeh ket mang, terus aku dadak leren sholat sunat, ngesakno jamaah wis langsung ae. Nah, betul masalah ngoten. Jadi antara jarak adzan dan iqamah tidak ada ukuran waktu, tapi yang ada adalah komando dari siapa. Nek adzan niku komandoi saka muadzin, nek iqamah komandone saka imam. Terus ngeten. Nek subuh lha niki enten beberapa nek subuh. Nek subuh antara adzan kali iqamate niku Nabi nate mengisyaratkan antara adzan subuh kali iqamah niku jaraknya sepinten. Jaraknya adalah kena dienggo salat sunnah qobliyah subuh sing syariah, sing cepet, sing khafifah, mboten. Lafal hadis khafifah, sing enteng, sing cepet. Terus ditambah kalau wiritan subhanallah wa bihamdi astaghfirullah innahu kana tawwaban ping 100. Nah, jenengan hitung piambak niku. Subhanallah wa bihamdi astaghfirullah innahu kana tawwaban ping 100. Dadi salat sunahe oleh, wiritane oleh. Mpun mantun pun wajib. Niku khusus teng mriku. Nek napa niku hadis secara umum antara adzan kali iqamah niku siji kena dienggo tiyang niku nutup bersuci toharo, kena dienggo waktu nutupi aurat, terus kena dienggo niki napa salat sunah. Niki ten mriki ten waktu maghrib mboten salah. Pundi. Nah niki wal maghrib wa waqtuha wahid wa ghurubu syamsi wa bimiqdari ma ukurane yu'adzin wa yatawaddo ukurane kena dienggo wudu wa yasturul aurah kena nutupi aurat wa yuqimu shalah badhe mari wudu mari nutupi aurat langsung dienggo qomat shalah wa yusolli khamsa rakaat kena dienggo salat 5 rakaat. Ini waktune subuh. Berarti jarak antara adzan kali iqamah sak minimale iso dienggo wong wudu karo nutupi aurat. Lho Pak jenenge wong wudu ya nutupi aurat ya wis enak sih. Jenengan boten bahas jenengan tok Pak, ibu-ibu kok gak kangelan. Mari wudu terus kongkon rukuan langsung kan yo leren gawe ciput, leren ngeringno dhisik leren itu kan lumayan butuh waktu. Monggo niku disikapi langsung. Sekiranya pun imame pun rawuh, sekiranya jamaah pun mempal, monggo dilajengaken kom. Dadi tiwas kok ngenteni suwe ternyata jamaah yo mung sakmu tok Pak. Pun ketemu sampe cekap nggih. Dalam oh, lagi monggo disikapi monggo. Fleksibel mawon. Sing penting niku lho. Nggih, dia aja terlalu sok kowe sakne sing ngaden wis. Etanan nggih sebagian nggih kan biasane ngeten Pak. Badhe adzan, badhe salat sunat, niku kan memang dawuh Kanjeng Nabi, salah satu doa mustajab itu kan bainal adzan wal iqamah kan ngoten. Nah, bisa dipakai munfarid sendirian doae. Iso dienggo barengan sing koyo selawatan itu Pak. Badhe adzan, badhe salat sunat, terus piyambake donga Rabbana ya Rabbana Rabbana zalamna anfusana. Enten sing Allahumma ighfirli dzunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Niku wak donga nggih. Lah niku nek jenengan kesuwen enten sing muadzin niku wis maca ping 15. Sing teko wong 3.
Wis suarane wis Allahumma inni apa wis timbang kesuwen mboten usah pokoke dibatasi mbok ping 7, mbok ping 11 ngono wis pirane wis rada suwe mau langsung dikomati mawon. Ngesakne lagi. Ngoten nggih. Wa subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa